Pripun? Aos sik ndak trimo. Pripun? Sinden-sinden iki berarti ndak tau ndelok ning medsos. Pripun, Mas? Ndak tau ndelok ning YouTube. Wayah. Ah, tangin-tangin-tangin-tong. Pamer bojo anyar. Tangin-tangin-tangin-tong iki koyo ngudang anak jenengan. Pamer bojo anyar. Ning ngarepku cendol Dawet. Kuwi kabeh kudu kompak. Ngene, manut Mas Kritik. Ngono lho. Aja manut aku wong sing bayarin jenengan kok manut aku. Sampeyan kan anu kreo. Oh, koreografer. Koreografer. Oh, siap-siap petunjuk jenengan to. Lah sing merengut, lah sing merengut tak gedhik engko. Iya. Mas Luduk, Mas Luduk. Ayo Mas Luduk. Jadi panutan depan jenengan. Pamer bojo anyar ning ngarepku cendol dawet. Cendol dawet. Cendol cendol. Cendol cendol. Cendol cendol. Berarti besok-besok lek karo Mas Lidik neh, ora usah dadak ngomongi, "Hei, Ririn kok malah guyu." Iki ki guyu pas daging-daging gelungane nyantol iki lho. Daging-daging lah kok gelungane nyantol. Tampar. Sik, Pak, iki nuwun sewu iki. Aja ngene, aja nyalahne waranggone jenengan. Nggih. Lho, lek sing nom-nom ki ra masalah. Tak gintang-gintang, ngene iso bali. Sing masak ning ibu iki lho. Begitu tak gintang-gintang, asam urate kumat. Lah, mboten lho niki sehat semua lho, Mas. Tanpa ada penyakit, semuanya itu dijaga secara makan, secara istirahat itu kualitas semua. Lho lho. Kok dadak rumah samu? Kak ya. Lho lho. Kak apa ya? Wah, sehat ya. Wong ki olahragane nge fitness kok. Kowe ora percaya, hei iki jajal, ayo, go, jajal tak sip, ayo. Jajal dik, dik sini dik, dik sini dik. Ah, cuma jajal di sini dik. Aman kan menurut. Alismu malah kaya jembatan ngujang luru to, Dok. Iki cilik, ae cilik e kentes. Aja nganti ala yo, Dik. Gerakmu, tangane tangane ya. Neng opo seneng aku? Degek. Yen mung kawu laraku. Pamer HP anyar neng ngarepku. Ayo cendol dawet. Lu ki cara kendaraan lu apa, Mas? Enggak, iki lek kene kan anu to, tempatnya kan banyak ikan. Oke. Kolam akeh to. Nggih, nggih, nggih. Ki cara iwak lu tak delokno iwak lho. Nggih. Ki rada cilik ki tapi enak gurih. Lincah. Lincah. Apa, Mas? Nila, nila, oh, iya. Nila. Iya, nila. Pembudidaya iki lak napa pengusaha ikan lak kata. Coba dok jenengan dok jenengan coba gini. Bah, lagi. Angel. Pamer bojo anyar ning ngarep. Ayo, ayo. Cendol, cendol. Senemu, senemu. Cendol, ayo. Terus. 500 April. Cici lo. Sik stop. Cara iwak apa, Mas Luduk? Cara iwak tak delok iki bocah iki cara umur iwake setahun mesti panen. Nggih, napa, Mas? Iki cara iwak lu grameh. Wah. Sip. Nyenengke ya? Nyenengke. Apa tipis, cilik, ramping, langsing? Wah, sisike kandele ra. Iya. Isih ana meneh ta? Oh, ya iki no, kene to, kene to. Mbak Ugan kabeh. Oh, kene no kabeh tak ratani no mangsane. Kene. Coba. Oh. Pamer bodi anyar ning ngarepku cendol dawet cendol dawet cendol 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 dawet cendol 500 terus cici loro mani mara pitu waro tak kita asik kita asik lo sing opo. Lah iki kok nutupi aku lho ajake. Wong aku ya butuh vitamin kok. Ya. Saman lek butuh vitamin, rasa delok sinden. Delok sinden. Engko langsung nenggone Mbah Jali. Ngawur iso kok ngono ki ya ngopo? Kok iso Mbah Jali golek jamu. Mangsane. Iya, Mas. Kuwi ya destinasi wisata kok iso.
Mbok padak. Iki cari iwak apa Mas Luduk? Eh? Cari iwak napa niki? Iwak iki ya? Nggih, nggih. Patin. Wah. Oh iya. Patin. Patin. Iki iwake goreng garing gajih ra mumet. Wah, iya, iya. Kayak nang ngene asik ya. Ngene mak gajih. Ya, loro, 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 sulis karo Dik Puri iki, jajan. Ning sik-sik kene-kene. Kene-kene coba ayo sak. Kene. Neng opo seneng aku iyan mung gawe loroku pamer pacaran nyar neng arepku gak ngini barang, sing terakhir aku ngini ketoknya ya iki lho, sing pindahnya kone mbah jari ya iki ngini barang ini, wah bahaya tadi wih jamannya kone ngiben ragu-ragu ya sing tak ilik-ilik sing terakhir ngini seru hei kose toh, kau iso dedak balik ya ngopo kekini sih kau iso jajali kono paten nila wis enek gurame enek iki cari wak apa ki iki letak delok, duduk ini ngini iki ndudune kerempusan utawa blekutukan. Oh, iki cara iwakno tombro. Wah. Ngene mak kerempus. Ngene mak kerempus. Ya ya kaya idemu apik lho. Ya ya ya. Makasih ya Cahyu, makasih besok, Cahyu. Oh, tombro. Aja lali lho, sesuk kerepok ngene lho ya. Apik apik apik. Satunya Mas Luduk. Dut, tak kenal maka tak sayang biar semua itu rata. Dono. Heh, sih sih. Oh, iki yo cilik urung kok iso. Heh, kene Septi, kene. Septi. Sopo iki? Eh aku Pak Septi ya guys. Kamu dari sana dek, dari sana dulu dek. Kamu dari sana coba. Dek, dari sana dek. Kamu dari sana dek. Terlalu. Katmu sapi kan mas, mas Dan. Neng opo seneng aku. Iya nemu gawe loroku. Pamer pacarannya. Neng arep acenda. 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 Lima anak itu lalu daging-daging-dang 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 eh malah pamer sapi teng eh mateng ini campean sing paham ini mas gerakan ini gerakan apa coba iki cara awak lu kan cilik lho iki cara iwak lu gerih petek gerih petek iya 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 gak apa-apa orang ini gerih kebakaran itu gerih petek iya iya cara iwak itu cilik kenapa mas? Tapi lincah iya iya sok ngebeki kolam ya? Iya ini wader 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 ya? Ngini ngini anggar ngini wader iya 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 wes wose eh wes iki wose iya wih bah iya tak wiki kok iya nyap jah jah semua itu butuh berekspresi kita masih kok iya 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 ngabur wae pemerataan pemerataan kadung gelungannya kecantol tampar balang rambut deke wes wes pemerataan. Boten kok ngopong-ngopong. Ora guyon iki. Boten sitok sik. Langsung loro jojo. Wah. Oh, langsung loro ndak apa-apa Mas. Langsung loro iki, Jo. Kok loro piye nek loro ra ketok gerakane kok iso. Wah, iki mbok-mbokan iki kita. Sore niki. Eh, Mas Luduk sing nembang, Mas Luduk sing nembang. Yo. Eh, alon iki Mas. Slow ya, Mas. Alon, alon coba coba. Ikuti irama. Neng ngopo seneng aku. Yen mung gawe laraku pamer pacarannya ning arepku cendol dawet cendol dawet seger cendol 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 dawet seger piro 500 terus Cici loro telu papat lima anak pitu walu rasamu piye jajan iki cara iwak lo cakar lumut
Bangsane. Kowe iso, Cok. Wong sakmono mbane mbok garap iki lho kok iso. Wis garap ya awakmu nyamuk mbok bedhek sitok-sitok. Lele obah ki nyenengke kok iso. Ning senajan to nuwun sewu, Mas. Nggih. Senaso kados pundi penderek panjenengan mriku selalu mensupport dengan kesuksesan panggung. Nggih, Pak. Nggih. Nyatanipun mboten kok panjenengan kemawon. Kula kalian Mas niku nggih. Oh, sik kurang siji Mas Ali. Kurang siji lali aku. Joy, saya mbok eling nih kok iso. Sepiti rada cepet. Neng ngopo senang aku. Yen mung gawe lara. Ayo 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 cepet. Pamer pacaran cendol dapet. Cendol dapet. Cendol dapet. Cendol cendol. Ayo. Cendol cendol. Cendol cendol. Cendol dapet sekepilo. 500 terus. Cici loro tolu papa lima. Iki piantune gerakane halus tapi sok kalau iringane cepet. Iringane cepet ini bahaya iki. Ngapa Mas? Iki cara iwak lo tempel watu. Kok iso tempel watu? Iwake cilik anggere ngentupeh loro ne ra umum. Mulane kita halus ngono ya. Wong samu. Coba dalemipun Bapak Haji Ali. Heeh, Ali Adam Mahono. Nggih, nggih, Pak Ali sembah nuwun Pak Haji. Krana berkahipun Pak Haji dipun paringaken dumateng kula panjenengan sedaya ingkang lenggah dalu menika pikantuk barokahipun Mas. Ah nggih matur suwun. Panjenengan iki termasuk sesepuh lho Mas. Alhamdulillah. Tegese sesepuh iki ora yuswane ning dianggep sesepuh ingkang minangka dados lantarane keberhasilan dari para putra wayah nggih ingkang sami ngersakaken dateng panjenengane. Kula pas, kula niku leh lenggah gas wit king dalem pundi kaklitikan mereka. Nggih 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 nggih. Kula niku suwan Piyai ngriki wonten Sumber Gempa nggih, Tambarjo. Pak Ali niku Pak Haji leh kagungan kersa madosaken putranipun nggih dinten menika nggih pas. Napa to Mas? Lho nggih no. Lah niki Kemis napa? Kemis Kliwon to? Nggih, Kemis Kliwon. Kemis Kliwon malam Jumat Legi. Nggih. Lah niki pun bener Mas niki. Pripun pripun? Niki kena kanggo cekelane manten sak karone niki. Umpamane. Lah niki lak Kemis Kliwon. Nggih. Kemis ki wolu kliwon wolu nggih bener. Nggih. Ah, Kemis wolu kliwone wolu. Wolu kuwi angka sing ora ana pedhote, mula panjenengan Bapak Haji tidak memutus tali silaturahmi. Amin. Mula tembunge wolu karo wolu dijumlah 16 kuwi angkane 6 karo 1. Yang dijumlah 7. 7 niku nggih nemu arti. Apa niku? 7 tur, 7 tur. Wei nyapa to dhisik barang ya nyapa. Pitu niku wonten pituwah, pituwah, pituwah. Kosek to ora ngentai kancane ngono to. Biasane awakmu ngono kuwi ya. Lho hutu. Pitu tur, pituwah, pituwah. Pituwah. Wong iki nek delok angkane pitu. Pitungan, pitungan, pitungan pas ngono biasane ngono awakmu. Kosek to, kowe ora ngentai dulurmu nyapa to. Pitu tur, pitu tur. Dudung, kok iso ngengkel wae kok iso. Biasane mbanyol ngono kuwi biasane. Dudu iki beda, orientasinya beda. Mula 8 kali 8 dijumlah 16. Angkane 6 kali 1 dijumlah 7. Mikir. Pitu menika. Pitu tur. Cangkeme iki ngengkel kok iso. Domong yo aja ngentai iki yo mikir kok iso. Sa tak yar mriku tenan jane. Tak goleke liyane. Pitu menika. Pitu ah. Ora ngentai sik to. Aku tak tukut nek kular-ular lho kok iso. Pitu menika saking tembung pinaringan awet anggenipun bebrayan ngantos ing benjang nganti tuwa. Oh nggih. Iki pitu pinaringan awet anggenipun bebrayan ngantos tuwa. Kula tembunge pitu, Pak. Nggih nggih nggih. Malam Jumat Legi. Jumat Legi menika lak identik pitu, awet. Pitu basa Jawa. Pitu, nek basa Indonesia ini tujuan berumah tangga. Tujuh, kuwi. Kok saya tau, kuwi aku yang malah keganggu omonganmu lho. Tujuh menika. Tujuan. Tujuan. Tujuh menika tulung tinulung ya kudu jujur. Aja nganti duwe pamprih. Wong omah-omah kuwi kudu jujur leh tulung tinulung. Sok kalon duwe keluargane kae mboke diopeni terus delikan akhire ndadekke congklah lan terdah. Niku sing diarani ora jujur utawa basane sakniki transparansi.
Niku kejujuran itu penting, keterbukaan itu penting. Bener mas. Mula malamnya Jumat Legi. Jumat Legi mula identik piyayi Jawa sing ora ninggal ke Jawane. Sing ora ninggal ke budayane. Mula nggon Jumat Legi niku pas. Nopo niku? Reresik. Mula nggon Jumat Legi nggon sarean lak mesti rame mas. Kirim donga reresik. Ha niku ndongake para-para mbah-mbahe mbiyen anggenipun suwan wonten ing kasuwarganipun Gusti. Mula pas malamnya Jumat Legi. Salah, omong kamu ini keliru. Duh, kok keliru pripun toh? Kok malam Jumat Legi, neng di? Sarean. Sarean, dungak nih wong mati kira oleh. Duh, bocah ki kok iso, wiki janin di bapak pora. Duwe. Duh kok dungak nih wong mati rentu ki ngapa? Dungak nih wong mati kira oleh. Duh, lah kenapa? Sing bener ki dungak nih wong sehat. Duh, lah kok sakit nih? Dajal ketemu gue ya, karena aku loh, dungak nih wong. Piye kabare, Jo? Apik, Mas. Wis tak dongakne mati. Gak oleh. Kuwi yo ndongakne wong mati ra entuk, Mas. Ndongakne wong mati. Gak oleh. Ndak oleh. Lho, lah sing bener ki ndongakne. Eh, suwira ketemu, Jo. Nggih, nggih, nggih. Piye kabare? Sehat, Mas. Yo wis tak dongakne muga-muga sehat, panjang umur, akeh rezeki. Amin, amin, amin. Ndongakne ki wong sehat, panjang umur, akeh rezeki ra apa-apa. Lek ndongakne wong mati gak oleh. Kuwi padha karo anu kae lek ngono, Mas. Napa? Ngongkon wong salat ki yo ndak oleh. Lho. Oh. Jenenge iki iki malah melenceng agama sampean. Ngongkon wong salat kira apik. Lho. Ngongkon wong salat kira apa-apa, Mas? Ibadah kok. Ibadah malembah marang Gusti kamu ben dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala iki malah kudu ngongkon wong salat. Sampeyan iki lho, wong tas kleru geni tak klerokne kok nesu. Lho. Tapi kata-kata jenengan iki tak bener nih, ngono lho. Ngongkon wong salat ki ndak oleh. Oleh, Mas. Lho, bocah iki jane gendeng ngopi piye to? Lho kok ora oleh piye? Saiki padane ngene pas salat maghrib. Kula kula pamane. Ah, bismillahirrahmanirrahim musolli fardho maghribi salam salam taufu ila ibadati adan datang Allah Akbar. Ya toh. Terus baru no, heh aja salat sik tak kongkon tukokno rokok. Oh, berarti ora oleh. Dadi ngongkon wong salat ki ndak oleh. Lek bar salat kongkonen genah. Oh, alah kuwi to kok. Jalure kok padha to berdua iki. Oh, lah kowe ora ngerti. Lah iki gara-gara salate anake masih kodhe iki didemo wong akeh kok sok. Lah nyapa? Lah kepiye jam 10 isu adzan subuh iki piye, Jajak? Iki lho, anake masih kok lho. Lho, jam 10 isu adzan subuh. Didemo wong akeh tok. Lah nyapa to? Lah kepiye ra didemo? BJP ngawur ae. JP adzan. Wae adzan. JP piye to? Sing kulone nggone Pak Pinya du pitik adzan. Kowe bocah kuwi agamis rumangsamu. Hingi dengi didemo karo wargane kok iso. JB jam 10 iso adan. Terus Allahu Akbar, Allahu Akbar grutuk wong ta. Delokke. Kowe aliran apa kowe? Anake kok iki. Jam 10 kok adane piye karepmu? Kok iso adan subuh jam 10 kudune mau isuk. Lah kok pinter leh nyauri. Sampeyan iki yo aliran apa ini? Mau subuh enek adan rada teko. Saiki jam 10 dong lumpuk ngopo? Lah ya alirane beda meneh kuwi yaan. Wong dhek iki ora adan kok. Piye? Wong sipe arepe nyolong mixer. Rumangsamu. Lho, ning lak ngene iki kudune seneng. Nah, seneng, Pak. Malah-malah ingkang kagungan dalem iki wis menunaikan ibadah haji, Mas. Alhamdulillah. Dadi awake dhewe lek ngomongne agama, pon kuwi kudu kebak pengati-ati. Nggih, Pak. Ayo. Adi wong Jawa sampe ninggalke Jawa ngene ngene. Kaleng-kaleng. Piye, Mas? Kudu kaya kowe pitutur manten karo kowe. Manten. Sak karepmu aku tak ning burimu. Lah kok nang sana ojane pegel begi iki. Loh, harus bangki. Lah kok harus bangga. Lah kok ngangge kaprabawan. Nah, gede nih Pak iki. Barengan malah koyo kucing delik. Lah bar potong rambut tok iso. Manten pripun, Mas? Jane yo sedih bengi iki aku. Harus bahagia. Yang mirsani aja datang bahagia nderek penggali seneng bunga kok. Klambi anyar niki potong nih gak kok. Wes aja samar, pokoknya selalu update nih, selalu baru. Manten gue rasa dituturi maneka warna. Sebetulnya kalau kita bisa me... Kepe. Kupeng mau dihubung lalernya apa tuh, Mas? Jadi ini aku ini dagelan mau batang loh jadi aku. Ini Pak. Gue ini ki. Jadi manten gue lagi gelem gagas. Utawa mirsani kahanan bengi ini. Samu barang ki pitutur kanggo temanten kekarone. Contohnipun. Kadang-kadang wong ki nyawang samu barangi sepele, tapi nek dhewe ki iso gagas utawa wong Jawa aja sampe ninggalke Jawane, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. Wong Jawa ki nemu pitutur. Biyen wong Jawa kuwi nuturi anake iki ora dienggo gepuk-gepukan, ora dienggo bengok-bengokan. Ning samu barang nuturi, "Le, yen mangan aja disangga."
Ben besok ora dadi sangganing tanggung jawabe wong tuwa. Janjane kuwi sasmita. Pripun? Mangan aja disonggo engko yen ceblok, yen kuwi segone kutah, kuwi mubadir. Le aja lingguh ning sak nduring bantal. Bener bener. Kuwi jane kuwi walat, walat kuwi udunen. Udunen kuwi sasmita. Sejatine iki bantal dinggo turu kok sampe dinggo lingguh kuwi ora sopan. Dudai ajaran attitude etika dengan bahasa dengan komunikasi yang lemah lembut gawe budaya. Nduk yen nyapu kudu resik. Nah, yen ra resik besok bojomu brewok. Brewok tenang iso dhuwur kuwi. Ya ora. Iki lek ngguwi wong Jawa lho. Alise brewok, dem brewok. Kan ngoten lho, Pak. Nggih, nggih, nggih. Yen wong Jawa kudu ngugemi kuwi, kuwi sejatine sasmita. Contohnya kayak begini ki, teng dalamnya bapak Haji Ali Adam Mahono. Nuturi tematen kekarun nih, biasanya jenengan mayang kira orang akeh walang sangit sak menembani. Nyapa kok begini akeh walang sangit, iki sejatinya sasmito. Ya walang sangit, ya lalerung buri kandang kok ki. Kowe malah jauh liwat kuno tuh. Iki jenengnya duduk walang sangit mas. Apa pak? Kepe. Kepe. Sasmito kuwi. Kena kanggo. Kena walang sangit pak? Kepe. Lah, kan rono-rono pak, enek tomcat. Ya. Ya tak kuwi. Heeh. Oh. Kepik. Oh. Walang sangit. Hmm. Kepik iki saka tembung dikekep apik. Temanten kekaruk eh dikekep apik. Jagrek jebul disi ya. Dajingan mikir ya aku. Aku mau bontai ya tak santai to. Ngono. Sangit. Nah, sangit. Ki wangel, wangel jagi nyawur. Heeh. Oh. Sangit. Walang sangit. Sangone kudu irit. Ayo, omong saiki padha mikire santai jaja. Kepek mau apa jale? Dikekep ben ape? Kep menika saka tembung kemampuan. Ayo. Kep menika keprabon. Nah wis kuwi keprabon. Keprabone wong tuwa kuwi kudu digawa sebagai anak. Anak harus menjunjung tinggi harkat martabat orang tua. Ana unen-unen wong Jawa kudu mikul dhuwur mendem jero. Lah kok bapak lah mbok pikul dhuwur. Ndek iki tak pikul dhuwur malah kedur tak ceblokne. Eh, iki namboten, Pak? Nggih, nggih, nggih. Pik. Pik aja nampik. Aja sampe nampik. Pik. Pik. Pik iki kepik iki keprabon. Nah, pik iki. Pik iki apik. Dadi tumindak apa wae nglakoni sing apik. Sok kalau zaman saiki urung mesti apik, urung mesti bener kuwi bener. Ning sok kalau bener kuwi sok kalau dadi bener. Ngono. Iki bener, Pak. Sama serupa tapi tidak sama. Bener karo bener iki jojo ya, Mas. Beda, Pak. Serupa tapi tak sama, Mas. Nggih, nggih. Masjid tingkat karo tingkatan masjid niku nggih beda. Masjid tingkat bangunan. Bangunan tingkatan masjid kuwi ngibadahi. Lah iki. Omah ngarep karo ngarep omah ya beda. Ngarep omah kuwi latar. Nek omah ngarep. Omah ngarep kuwi tangga. Oh iya. Iso didol. Kira-kira kaya ngono. Nah kuwi lho, beda, beda kuwi beda. Iya ta, Pak? Terus apa nek? Tongkat. Ndi nek? Kuwi tongkat omongmu nek tongkat. Tom tong kosong berbunyi nyaring. Tom. Tomcat menika saka tembung tombol, tomboning raga kuwi mung rasa. Iya iya. Pak Ali kuwi duwe anak. Anak kudu bisa nyenengi wong tuwa kanggo nambane wong tuwa ben sehat, ben seger, ben panjang yuswa. Kuwi kanggo rasa ya kuwi kudu bisa nyenengi wong tuwa. Iki apik kuwi. Ora wong tuwa ki ora seneng duwe bondo donya. Ning sakala ndelok rumah tanggane anak iki bahagia, wong tuwa ki bahagiane iso ngluwi anake bahagia. Oh iya, alhamdulillah. Tom iki ngono kuwi. Nggih, Pak. Ket ket nika lengket. Lengket ki kelet. Muga-muga temanten kekaron iki kelet ngantek besok tinimbalan dening Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pah omonganmu nek kelet lah ya ora iso ning ndi-ndi no. Tegese kelet rasane. Oh, tak kira terus kelet ngene. Sok dadi ora kelet. Ya kelet rasane, ya kelet rogone. Wah, ya ape iki. Tapi lek rogone ya sakala ya sak wayah-wayah. Lah ya kuwi. Tomcat wonten lajeng wonten malih menapa walang sangit. Niku. Lha kuwi cucuke kaya condongmu kuwi. Walang sangit menika saka tembung wa menika waraono. Apa? Waraono. Wai waraono. Dadi wong tuwa ki sakala ora bakal tega senajan to anak iki wis rumah tangga. Ana paribasan wong Jawa macan ora bakal kolu mangan gogore dhewe. Anak polah bapa kepradah. Iki lho, iki lho. Iki to, Pak? Nggih, nggih, nggih. Niku lho, Pak. Lang menika saka tembung langgeng. Muga-muga temanten kekarone langgeng, bapak lan ibuke ya langgeng, warga masyarakat sak menimbane ya langgeng, langgeng anggone bebrayan, ang langgeng anggone hidup bermasyarakat. Iya, sangit. Sang menika saka tembung sangu. Sangune wong urip ning alam donya iki ora dudu bondo donya. Sakala urung mesti
wong sugih ki bakal cukup, ning sakala wong cukup ki mesti sugih. Urung mesti lek wong seneng kuwi tenang, ning sakala wong tenang kuwi bakal seneng. Wong sugih urung mesti lek cukup. Wong cukup mesti sugih. Wong cukup ki mesti sugih. Sugih, Pak. Lek wong sugih urung mesti cukup. Contone, wong sugih sak opo, sugih blegedu kaya ngopo? Lek roh tangga teparone tuku sing luwi kanduwenane dheke, mesti pengin-pengin tuku ngluwi saka tanggane. Nyatane tenan. Ya bener nyatane wong duran kae bodhok sugih-sugih nyatane ya sik mentolo karo masyarakate. Oh iya. Ya, iya. Ning beda karo wong cukup. Paribasan sedina iso mangan karo sambel, apa jangan terong karo greh. Lek sekira mangsa cukup, kuwi enake ra menikmati kenikmatan donya, Pak. Tranduene terong kuwi kira-kira. Iya. Berarti wong cukup ngentai kowe. Berarti wong cukup donya kowe. Iki omong tenanan iki. Iya. Berarti ngentai tak celek nan iki. Berarti wong cukup iki mesti sugih, Mas. Iki lho, Pak. Sugih rasa. Urung mesti cukup. Lah saiki nek tenang mesti seneng, nek seneng urung mesti tenang. Lek wong tenang mesti seneng, lek wong seneng mesti tenang. Niku conto. Heeh. Wong seneng iki non sewu lho niki. Urung mesti tenang. Urung mesti tenang. Contone. Contoh kecil. Heeh. Enek wong dolan ning gone Mbah Jali. Delalah ning kono ki enak no karo wong wedok. Seneng atine, Pak. Tapi atine kan ra tenang. Pawane kaya sepane kaya bojomu kira-kira. Aja bojoku to. Lho pawane kira-kira lho. Sok meneng tapi ra tenang. Peh, kok gek konangan bojoku. Peh, kok gek konangan tanggoku. Kan ora tenang. Beda karo wong tenang. Wong tenang ki mesti seneng. Umpamane paribasane nggih. Ndelok wayang. Ndelok wayang ngene iki tenang. Tengok-tengok ning pinggir sawah lek wayah sore. Kan atine tenang. Ning yo seneng atine. Lho kuwi lho. Gila. Ngono lho Pak Eko. Rungokno iki. Iya. Aja montak mantuk tok sampean. Lho. Aku iki yo ngrasake, Mas. Lah iya rasakno. Sing tak ngitu lodo ki ora kok perkara Mbah Jali. Padane ngene iki kula nate karo tau ngeret kabel karaokean. Nggih. Ya to. Adu pitik. Aja lek adu pitik aja nggih gambaran. Ora aku kok tau to. Aku ora tau adu pitik. Otok. Nyapa kok. Otok ora tau kuwi pekat penyakit masyarakat. Lho kuwi kanggo panutan kok masih kok ngawur. Lah yen tau lek saiki wis dhekene ngono. Wis ora enek pemberantas dheke. Ngono lho. Tau. Karo dheke no malan. Kowe iki kuwi 303 KUHP itu. Apa Mas? Perjudian. Kok roh? Lah itu pasal undang-undang itu saya pelajari. Roh. Ngapa kok roh? Kuwi tau di penjara kok. Perkara apa? Biliar. Main Mas. Main biliar ning Surabaya. Ya. Nyewunan. Ya Allah. Kecekel polisi. Layak 30. Oh, ning polsek. Hmm. Mendut lho. Tambak sari lho. Oh. Iki kenean iki. Ya. Berarti yang mlebu ning sel no? Ning sel bos. Ngandang. Mulane aku ngandani aja sampai pekat penyakit masyarakat. Lundung semprong. Beh. Wong aku ora ndek apa-apa ta, Pak. Pancen sembian padha mlarate kok iso. Enggak ndek apa-apa kok kon ngendangi tak indangi ta. Tak besuk. Sesuk gak ana sego padang. Oke aku yo. Tak nang jeb sing. Lah yo wong iki kaget ora tau ngrasakne penjara iso. Nanging kula cuplik sekedhik, Mas. Pancenipun wong iki laluwung dadi wong bejat. Ning tundane iso berubah diri, iso ndandani urip dadi luwih apik. Panjenengane mut rikala lakonipun Raden Mas Said mboten Sunan Kalijaga nomane. Sunan Kalijaga. Iya. Menika lak sejarahipun. Nalika Raden Mas Said mulak brandal Lokajaya rampok. Tur yo wonge brandal tenan, korak tenan. Ning begitu punya hidayah entuk ilham akhirnya membenahi diri iso kaangkat derajate kumpul kalian para ulama umarok lajeng dipun angkat dados Sunan Kalijaga. Kula kula riyen nggih ngeten teng jero penjara. Yo mosok to kaya Raden Mas Said aku kudu nglakoni sora sik kaya ngene iki sok besok iso mulya tiba burine aku ngono. Dapurmu. Lah ngapa ta Mas? Kok Bapak padane Sunan Kalijaga. Lah kok iki lho dapur kuwi dapuk apa lho iki? Piye to Mas? Berakit-akit dahulu no. Kanjeng Sunan kalau Raden Mas Said. Kanjeng Sunan Kalijaga. Kayak nyolong rampok. Kayak oleh didum nih wong sing randuwe. Lah wong kue menang 5000 mbo badok dewe. Lah yuk kepepet dong. Lagi ngijoli suka padang nih opo. Bangsane. Oh iya. Jadi Sunan Joko kali nih. Terus kayak Mas. Engkang baku engkang dipun lenggahkan. Dadosa temanten ingkang ngibunanin tumrap keluarga lan tonggo Mas. Mbak Putri karo Mas Rizal. Wis to, wis pokoke dungane sing awi Pak kula niku. Wis aja nganti nyawang sing liya, sing ayu sing jaba tetep ayu bojone dhewe. Nah, kaya bojoku lah pokoke kaya. Iki lho. Nah, aku wis nyawang bojoku wis ayu dhewe, Pak. Iki lho, prinsipe Mas Nurul. Prinsip saya itu bojoku ayu dhewe. Dan bojo saya sudah menyadari bahwa bojoku ya ayu dhewe, Pak.
Weh, bojone sampean yo menyadari lek sampean yo gandeng dhewe. Lho mboten, sementara saya menyadari ke istri saya. Bojoku oh. Ayu dhewe. Lah nek ayu dhewe ora tau mbok jak. Lho yo ngawur tak jak kok yo ketok eleke lho. Lho, lah ngapa? Ayune ki lek dhewe ngono lho. Wah. Oh, ala ayu dhewe ki ayune dhewe ra entuk amor ngene. Ora entuk amor lek ketok awor ngene iki yo ketok eleke lho. Oh, tapi tapi secara luarnya, Pak, tapi istri saya itu cantik di dalam. Wah, apik iki berarti. Enggak masalah, saya. Jiwanya bagus, halus. Oh, ya ora. Lah cantik di dalam. Lah iki nang jero omah iki ketok ayune njopo yo elek. Dalam omah. Cantiknya di dalam toh. Di rumah. Tapi setia toh. Setia. Nang dindi mbok gandeng. Nang dindi tak gandeng, Pak. Tahu tak cun lah kok nyolong yo apa-apa. Arah bojomu copet tok, Mas. Malah kemayu, Pak, bojoku iki, Pak. Oh, iya. Nuwun sewu. Kadang-kadang kula melengkal sinden-sinden nom-nom niki lek. Lek sing sepuh-sepuh ini sebagai contoh ngono. Bojoku iki nuwun sewu, Pak. Iki aja dicontoh. Kadang-kadang wanita itu sudah terkontaminasi dengan dunia digital, dengan dunia milenial. Bener. Sok kalau iki ndelok Facebook, ndelok IG, ndelok TikTok, ndelok YouTube, itu kadang-kadang kan menjadi referensi kita untuk hidup yang lebih baik. Menuntut gaya hidup. Gaya hidup. Niki nuwun sewu, Pak Eko. Nggih. Niki niki contoh, Pak. Real ya? Real. Ini cita anu nyata nih. Bojoku ini tidak mengakui dengan ketuaan umur ini, moh. Jadi termakan usia, moh? Moh. Jalurnya panggah nom terus. Terus. Kadang-kadang uang tua, ini kan bisa dilihat dari sisi kulit, Pak. Bener, no. Uang ini saya tua, ini kulit kan saya keriput, Pak. Mengkeret. Nun saya loh, ini. Ini realita, Pak. Bojoku ini moh nom. Moh tua, jalurnya nom terus. Lagi ya, kuih. Leroh aku nyambut gaya laris, akhirnya aku sing yang menjadi... Dipaksakan. Dipaksakan. Jalurnya panggah nom terus. Jalur yang Surabaya ini tarik benang terus, Pak. Jadi kita kini kisut gini ya, Pak. Ini jalur yang Surabaya, 5 tahun satu kali, Pak. Kini kisut no, mas kiswayai, tarik. Nanti kini di black rack. Tekniknya piye kuwi? Dhuwur iki di black rack. Bangun batuk kini. Batuk kini di black rack ya. Terus, terus kini ditarik. Seret. Ini. Akhirnya kenceng nih, Pak. Oh iya no, keriputnya gak ada. Iku tenanan iki. Aku sampe nyentuh bojoku loh. Iya, iya, iya. Niki pun berjalan 2 tahun. Tadi empat operasi. Hampir 10 tahun lah. Dua kali operasi. Angger kita krisut neh. Tarik. Tarik neh. Operasi neh kini black rack tarik. Black rack tarik, tarik neh. Sing tak samari, Pak. Ini nanti operasi yang ke-10. Ini angger kerep ditarik. Aku dikulik udele pindah ning batuk. Oh iya no ketorak tarik saya terus. Saya munggah. Iya bener no kuih. Tarik terus Bapak. Karepe ben kenceng kok. Kenceng. Lah, iki aku apa niru, tapi aku wis duwe gambaran iki bayar lek gowong lanang. Lah piye iki? Lah iku sampe tak tarik terus. Genep ping 10. Iya, iya. Priyo, manukku pindah ning irung. Lah malah penak. Cilaka. Malah penak. Bahaya lho, Pak. Mulane wong iki kudu nrimo ing pandum. Apa enake ya, Mas? Apa enake? Iya, bener-bener. Ngono lho, Pak Eko. Iya, iya, iya. Niki contoh kula. Iya, iya. Betul. Dadi aja ngati operasi ya. Aja operasi, wis to. Apa enake bener. Sopo enake ditresnani sampai sok ben awake dhewe pedhot. Cuk ya guyu kowe bayangne apa kowe? Kuwi ririn karo bayangne mbok tarike terus. Loh, lah kok go celengan. Wes cair tanah itu. Ya, ayo diteruske Mas. Sare-sare waton pikoleh. Siap, siap, siap. Jajal karo sapa, Pak? Loh, karo Angel karo. Sinten ditapan ya anyar-anyar Pak Eko. Loh, loh iki selalu baru kok piye to mangsamu? Nggih. Ndi? Loh, Angel iki lho. Angel. Iki lho, iki lho. Ben jumeneng, ya. Aduh, Dek, aku sing ngelupet. Aja pijer banget teprangot. Wong ayu tadi sambrawo neng kali gowo pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan rungokno omongan mau apa aja operasi tarik ngene tanah benang kok samarku lek awakmu geneping loro apa kene mu pindah kuping malah kaya handset anu nduk welingku ngene nduk timbang operasi welinge om lho ya nggih mending nek tenagane ben apik saiki anu nduk napa suntik sumsum sumsume pri suntik saiki an mulai intok dadi kene iki disuntik diwenehi sum apa kae jenenge sumsume wong lanang ketok langsing ketok langsing oh iso to iso tapi jangan dicoba karena istri saya itu salah satu eksperimen. Bojoku tak nggo contoh. Percontohan. Bojoku nggih percontohan, Pak. Bojoku ndek iki ya njaluk sumsum, njaluk suntik sumsum lanang. Lah kok tajak ning Surabaya begitu suntik sumsum lanang sikil sitok, lampune mati. Akhirnya si sitok lanang, sitok wedok mulai tajak mulai. Lah ning omah iki tak delok kok nguyu iki ya apik ya. Piye, Mas? Sitok ngadeg, sitok ndodok nggih.
Lah kayak basa bar ngoyo. Katong. Eh ge tayat to, Dek. Dagelan kondang kok katoke piyo. Bah, masyaallah. Eh, ya ampun. Aku dulu ya apik sing hitam apa piye ngono. Aku dulu iki sing mboke katok katok katoke bojomu senam apa piye jane. Rupane iso gila. Kita omong ya. Asine duwe kuntek ya dienggo narik rai. Masane iki. Wajar ya ampun ya ampun. Angel. Nggih. Jenemu kaya merek kertu remi nek Angel. Apa enak? Enak. Ora roh. Ayo wis penting sehat ya, Nduk. Alhamdulillah nggih. Iki dina aku mikir kok Mas Eko. Pripun? Ponorogo niku menurut data dari Dukcapil Kabupaten Ponorogo mulo niki siaran langsung to. Kula nu melu prihatin. Loh, melu Pak Eko melu prihatin gitu. Bengi iki melu Pak Eko kok melu prihatin. Lah iya aku ngomongke nggonku Kabupatenku Ponorogo. Lah iya. Dina niki kula niku trenyuh. Nderek prihatin mergi napa? Loh, melu Pak Eko kok nderek prihatin iki kocok jane iki. Iki nderek Pak Eko ning dalem Pak Haji. Iya ning Mas Kuki aku ki melu mikirke Kabupatenku dina iki. Ben dipikir bupatimu ta? Loh, enggak, maksudnya secara penghitungan, Mas. Tenggen kula niku lak kathah ingkang merantau wonten ing Mancanegara. Nggih. Nggih to? Nggih. Dan iki dinten niku angka perceraian wah luar biasa, Pak. Mosok to, Mas? Mula kula meling nek sing nyambut kening luar negeri ayo padha nata imane dewi-dewi. Aja sampai keguh karo kahanan senajan to adoh dalam berkomunikasi tetap fokus dengan keluarga. Niki teng Ponorogo saestu lho Mas. Angka peningkatan perceraian luar biasa. Mergo enek sing mergo sing kakung apa sing putri ning luar negeri. Nggih, niki kula itung ngeten 15,5 Mas angka perceraian. Pira? 15,5. Kocul ke jane iki. Nyapa to? Angka perceraian iki sing akurat iki 15, 14, 10 kok nggih setengah. 15,5. Yo 15 tak ngono kok nggih setengah iki kocul. Alah sing 15 iki wis sah cerek. Sing setengah? Sing setengah sing lagi gendaan karo aku dek ngirung bar. Mas iki wis sik proses iki lho. Yo kuwi padha karo nggonku. Nggonku yang angka kematiannya meningkat. Lho, kok so? Iki cara persen lu 7,5. Wah, yo ora enek yo global wae 7 apa 6 ngono kok. Yo setengah nek setengah iki. Lho, lah kok 7,5? Sing setengah iki sik urip engko mulai ra pateni bar iki. Kowe mbales aku yo Mas. Iki ning pamundhut Mas. Sopo Pak? Soko Mas Ribut Mendil Jati Bakul Grameh. Amin. Oh, Pak Ribut. Iya. Pak Bandun Pak niki, Bos. Kentun salam dumateng sedanten penggemar Ringgit dalu menika. Nggih. Dalem nderek ngregengaken swasana. Siap, Pak. Pokoke lek mboten Pak Eko ora teko. Nggih, matur sembah nuwun Pak Ribut. Niku moto. Is nasional. Mugi acara dalu menika dipun paringi lancar. Amin. Nggih. Nyuwun lelagon Mas ngersakake lelagon Dewa Tresna tawa cinta tak terpisahkan. Nggih. Pripun Mas Ridik? Damel cinta tak terpisahkan ben cintane manten kakung kali manten putri aja nganti pisah. Oh ngono. Niki. Njal. Mosok cinta tak terpisahkan. Sinden nang panggung dodom-dodom. Nyapa to, Nduk? Iki lho, cepot niki lho, Mas. Perlu enak perlu dandane mau piye? Iki mau ora disengoro kok ya pas to, Dik. Apa? Sampeyan oren aku ya oren. Mboten niku lho chemistry niku lho, Mas. Betul. Chemistry. Ini mau udah lalu gendengnya. Cami Mas, katanya Mas. Maka? Terus. Kuduk beten datos peran tuh. Sampean tak perannya apa tuh Mas? Anu ya, iki kita ya adewe ning Pinka. Pacaran. Di helm. Di Angel. Di Angel. Helm nih itu. Saya tau Angel, punya apa tuh pangganya keliteng Munjel? Napa? Boten iki lo anu. Tak benar. Nyogrok maksudnya. Tak benar ngene. Omah, enggak. Aku malah tekan dinti sang mesti yo. Ora, aku ora tekan dinti mik sak gontok aku biasa. Kowe ora clintisan ngawur. Paling sing penting ngono lho dek. Mas Lutuk dados anu. Napa? Dados papan palenggan. Napa niku? Kursi. Monggo Mas. Papan palenggan. Monggo jenengan. Kaperbawane dicepet dhisik. Ya kok. Awake dhewe lenggah ning kok. Ya apa? Kursi iki lho. Ning pantai iki kursi pantai lah. Ning gemah kan kursi pantai. Kok piye kursine piye? Gawe jajan kursine mbok kepuk, mbok kepuk. Dek jajal dalem. Dek Angel. Tapi jenengan ngene. Nggih. Mas Kote Mas Yudi ali Mas Ari. Tresno iki dudu wong dolanan kabeh mau amarga kanan sing tak jaluk amung kesabaran.
lek. Napa to kok brontak iki ngapa to? Wis pengen iki. Lah, lah ngapa? Kita padha lanang iki. Lho, lha napa kok padha lanang iki lho? Ora. Wedok lho. Ngerti. Lho koyo ndoke grenjel ning kene. Kok iso lho. Oh, aku wedok tulen lho, Mas. Wedok tulen. Oh, ambil ini kumah. Kono lenggah kono kok iso. Kono ayo kono. Sato, peranmu ki urung cukup. Urung cukup kae lho, demi seneng. Linggo kursi kok demi. Yo seneng apa to linggo aku. Apa? Ndak penak lho masak empuk ngono lho. Coba di Angel tak mundutne kursi limited edition ya. Coba ta ya ya. Alah lenggah kono ndok lenggah ndok. Amit ya Mas ya. Nggih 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 lenggah. Anu Dek Dek Dek. Dek kene kene kene. Nggih pripun. Iki kursi iki ora sembarang kursi. Pripun napa? Engko yen kepengin jenengan pengin dhuwur sithik ya. Nggih. Iki otomatis ning kene. Nek ngunggah ngedone ngene. Ya. Kisah enggak betul ya nek lenggah iki anggen mbok anggen mbok unggah dok ning ngene lho iki mudun nek iu iu kono anu jajal dok mbak menawa iso otomatis apik enggak wani aku wedi yo kelas sampean sampean mbok sampean iu pripun iki munggah terus iki Medune. Ya Mas, kaca-kaca Mas. Kayake cinta tak terpisahkan. Yo. Ndereke Pak Mundut saking Pak Ribut. Ya, Pak Ribut gameh. Sukses. Mas Ribut gameh. Kang Ari. Wah, jan hebat Bang Mas. Yo. Rumangsaku saya regeng Mas. Nggih Pak Eko. Gumlegaring panggung penjaran wis sampun mboten di acungi malih Mas. Nggih. Niki pun di luar acung. Mboten diragukan malih ngoten nggih. Nggih. Ora diacungi gundul. Mas di luar, di luar. Jarimu telas ya. Ayo. Jaranan. Jaranan jarane. Jaran. Ririn. Ririn Amamia. Ririn Amamia, Mia, Mia. Variasi ya Mas lagune. Wah, divariasi? Iya no, ora mung sing kasar ning ya eneng langgame. Kombinasi to? Variasi apa kombinasi? Ya, yes, kombinasi variasi. Podho sine. Dan juga reparasi lah. Iya. Tenan iki jambe sinigar iki. Jambe sinigar dan kalau lagunya itu dikombinasi dan direparasi, jenengan nanti akan saya mutilasi. Ugilah mbok potongi, ngono. Kene Dek Mia. Mia, nggih, mriki, mriki. Dek Ellen. Ririn. Ririn. Sapa ki Angel mau wis. Oh. Wis Dik Ririn mriko. Iki jenenge sinden lali kabeh. Alah ngomong is. Boh wis sak gatuke. Eh, iki yo melu ndonga Mas. Pangapunten. Pripun? Yo kanca-kanca ayo gumolong nyawiji. Senajan to kaya ngopo yo tau melu rekoso karo adewe kumpul. Dongake bareng-bareng kanca seniman sing lagi gerak. Sopo? Dia jendela ke sindene masih ko. Igerah mugum-mugum paring inggal dengan sihat. Amin. Iso wangsul kaya wingi uni. Iso kumpul karo konco kancane. Tur sing penting siji. Ayo mempunyai jiwa solidaritas yang tinggi. Buh piye guh prati kele. Duit-duit yo gelemo nyumbang. Duit tenaga yo ndango rewang. Kulo ayo bengiki ayo koordinasi. Kau sing nyapeti sopo. Langku seterna aku sing gawa taku. Wah. Kok minggat kok. Ora ngono ya ben dadi siji utawa. Yo ndonga mawon boleh mboten. Nggih nggih. Sinten Mas? Mbak Iin. Oh Mbak Iin nggih nandang gerak. Ayo desane ming ndongane to Mas. Yo ayo to piye carane ben iso mlumpuk ora ketang mengurangi beban lah paling tidak ngono lho. Nggih, sampun sampun Mas. Mboten nggih. Nggih sing penting donga pangestunipun para sederek sedaya mugi-mugi. Nah niki. Nggih niki. Awak dhewe kudu gawe percontohan yang habib yang baik Mas. Nggih. Mulane Omong kamu tahu bener bengi. Jawa Timur ki kena kanggo patuladan Mas. Pak Tulungagung, Pak. Nah nggih, Tulungagung. Mulane seniman Tulungagung itu luar biasa. Ora dadak diomongi, ora dadak dikandani krungu nyawang langsung semrintil. Mulane tepuk tangan kagem seniman-seniman wonten ing Jawa Timur khususnya Tulungagung. Nah, berarti niki himbauan terhadap seniman Siniwati. Nah, kuwi lho. Yen pengen oleh sumbangan ndang loro, ndak loro. Ya ora kok pengen sumbangan iso ki yo
Oh, digulai ini waras. Halo, Mas. Sehat ya, Dek ya? Alhamdulillah sehat. Keringet kuat ya. Nembang, nembang, Dek. Napa, Bos? Niki, Bos. Mas, sampe tutuke sik, aku tak ganti jarik ya. Iki keringet kowe yang ngene iki lho. Ora apa-apa. Kowe model mung nguyu ning sawahmu kleru kok kowe. Terus diomongi dicincing sik. Lah sing kene dicincing kene nglesot ngene. Gak, wis kira tenan bojoku ndelok malah. Ayo, Mbak. Napa, Pak niki? Apa? Dah apa-apa. Ayo manut bose ini lho. Sesi deman. Nah, aku lho. Bawa, bawa. Mboten usah, langsung mawon nggih. Langsung pek kok nggih. Nggih. Langsung ya. Sesi deman sing pripun, Mas? Sesi deman. Lah, jelas Lendro kok iso. Sesi deman kuwi yen tembunge saiki lak wong anu sinisian, delian. Lah mula nggon larase Lendro makke dipun bukani bonang, kesanipun dipun saut kalian genduk ririn kalian. Ya. Tunggu. Lah, wis gas tok. Ayo, Pak. Diaturake. Yo sesi deman iki pundutan. Yo. Rin. Nggih, Pak. Heeh. Di dua lagu ya langsung ya. Pertama oh, sisi deman engko masuke kedua ngangge podang kuning. Nggih. Ah, jogetane sing sesuai ya. Nggih, Pak. Manut. Enggak, dados nggih. Nah, tak gandenge siji-siji. Iki siji-siji. Oh. Ate kaya ngoses. Pur. Mas. Sama nama Mas Lidik. Nggih. Sendalu Mas Lidik. Nggih, Dik. Lis. Dik Lilis. Dalam. Sulis. Dalam Mas Kludu. Karena aku ya. Ya terpaksa ya rapopo. Terpaksa gundelmu ya. Ya pasti terpaksa kok ya. Lah adine bagus loh. Yus toh. Kok elek ki suwi-suwi. Saman kurang telaten. Senajan tuh aku elek. Kalian buat samang suwi. Aku tau muka kamu kok. Lah iya. Muka ke piye kok iso rumangsane iki kok iso. Nek kok nek didhawuhke kalian para-para waranggana panjenengan tembangipun namung napa Pak? Ya, Pak. Tembang sing sik lagi ngetren. Napa Pak iku? Ada dua ben dipilih bocah loro. Nggih. Apa ku jenenge? Dumes. Lah pekok karo oh satip. Nggih. Karo biduan. Oh. Bojo biduan. Wis bebas lah. Lho. Apa? Apa awakmu dipilih loro pilih apa rambok pilih sak langsung ligo ngono ya. Anu dadene siji biduan pekokno piye? Oh. Lah timbang angel-angel gembrambyang ngono kok. Apa? Santri pekok. Oke. Coba dhisik. Sagerane harus sama lo iki engko. Ya. Oh, anu Mas, kenen terbangan Mas, kenen terbang. Kayak kosidah. Kosidah. Heeh. Kenen kosidah. Iso. Iramane nggih kosidah. Iramane iso kidah. Wis jajal wae ben. Cepi ndok. Ini. Nah. Ngono lho. Oh iya. Pacen ya. Sing sitok ngene kan iki lagune kan Padang Pasir to. Nggih. Sampan ngene. Sing sulis. Yo, unta. Ha kok kowe sik dadi unta lanang. Sio, Mas Mutuk. Ya. Non. Bisa meneh? Yo. Ayo ganti sulis yo. Dik sapa iki Puri Mas Mutuk? Ngandak mriki. Oke. Okay. Nah, sampean ngene awake dhewe sing ngono-ngono kae. Okay. Jajan, kok apik. Koreografer iki kudu ditata. Ayo coba. Deno sayang gendok Deno santri lulusan pondok. Ise perawan durung tau ketemu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis selesai iki kan salame dijawab. Oke, siap ya. Sik. Gerakane Mbak Sulis karo Mbak Puri kudu manut sing tengah. Wah, lek sing tengah wayah ngene-ngene koyo ngene-ngene lek sing ngene-ngene koyo. Oh ngono, delok Pur. Nglirik sing tengah Pur. Lirik sing tengah. Lirik sing Mas sampean maksudku. Oh iya. Sampean berdua iki dinggo conto. Oke. Tahu lho, bojone iki nglirik ra bali kok. Kayak kira. Ayo, teater lagi. Yo, oke, siap. Yo, dadus kaya mas. Yeah. Mik dipun, anu, geletak nih disiap mas. Yo. Ayo, gila, manut mas kuduk gitu. Yo. Payo. Ayo Bur, semangat Bur. Terima kasih.
kasih matur sembahun. Wah, jantenan wis. Mas Glitik, Mas Luduk. Ngono ya ngono ning aja ngono. Nggih, Mas. Sampun sawet wis dangu nggone gegojekan. Geguyonan mbok pilih wonten kalepatan nyuwun agung isih samudra panjenengan. Saestu, saestu. Jurune rembukan niku kadang kala enten sing nyinggung rasa. Laduke ngatur. Nggih, niku mboten kok ngelokke semata-mata ning kabeh niku wau kanggo geguyonan. Sing luwih baku mugi-mugi Bapak Haji Wahono nggih anggone kagungan hajat sak pungkure kali sing sampe kala mboten-mboten alangan setunggal menapa kuat rasa sentosa le momong keluarga agung wonten ing Tambarjo. Amin Pak Eko. Nini kaki kemanten Mas Didik. Nggih gremat-gremat waton slamet, sareh-sareh waton pikoleh. Alon-alon sing penting kelakon. Genah minyak tanah mugi-mugi keluarga ingkang dalu menika dipun lenggahaken krana Mas Manten lan Mbak Manten tumuju wonten ing samudraning bebrayan. Mugi-mugi ridho saking talah pinaring ana berkah barokah lan nugi kacakup gegayuhanipun kagungan momongan ingkang soleh lan solehah. Amin. Mas Ruduk. Kula ndedonga tetep bos muga-muga sing mirsani selamat, sing nanggap selamat, sing ditanggap selamat, bakule selamat, kabeh warga masyarakat selamat, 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 pinarengan selamat, berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Matur sembah nuwun. Insyaallah kapan-kapan panggih maling nggih Mas. Terima kasih. Terima kasih.